ngaturaken pambagya kawilujengan para tamu. Wilujeng lenggah kanthi martikaning panggalih tumbuli gelaring budaya lumantar para kanca pametri budaya. SHD religi ingkang kepareng wijil saking Keposong Taman Sari ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Suhar kepareng pangayu bagya. Saderengipun lumadhening tata upacara wisudaning samanggih kepareng badhe kapurwaken tumuli gelaring budaya kepareng sowan kinarya panguyuyu sawetawis nderekaken para tamu mindulya lumantar langen suka wirama religi menapa dene langgam keroncong ing samanggih pangajap minangka lelipur parisuka nderekaken para tamu ngantos paripurna ing manggih. Aturaken agunging panuwun Taufik Profesional Audio ingkang kepareng nderekaken lenggahipun para tamu ngantos dumugi paripurna ing manggih. Ing wasana wilujeng lenggah para tamu wilujeng midhangetaken para kanca SHD musik religi. Semoga nuwun kula nuwun.
duduk bersanding bersendahura bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senanda menjadi pengantin baru. Para tamu sagung para lega ingkang paring tarmastuti kawuryan para kadang-kadang Buddha tumaruna katemben caos pasugatan wonten karsanipun sagung para tamu minulya parantine lumadining tata upacara sasmita ingkang kula tampi dereng saged kalajengaken parantine para tamu kepareng sekeca lelenggahan kanthi martikaning panggalih sinambi ing samanggih mbok bilih wonten tata upacara pakurmatan lumantar Sang Juru Pangadibusana ing samanggih nyemanggaken mboten kuwawi kula matur setunggal mbaka setunggal parantine para tamu wanci kepareng gelaring budaya lumantar para kanca SHD Wirama Religi kepareng sowan ngabiyantara diwasani wancing samanggih kepareng lelipur parisuka kinarya atur pambuka sinarengan SHD Wirama Religi wonten Hajah Nurindra Wijaya ugi Hajah Ida Zaki saha menika calon Hajah Endo Ayu Agnes sesarengan SHD Wirama Religi sinengguyung Taufik Profesional Audio Sound System semoga nuwun kula nuwun SHD Wirama Religi.
Nggih matur sembah nuwun para tamu saking panjenengan ingkang panitia mastuti mekaten sawanipun para kanca SHD Wirama Religi ingkang kepareng wijil saking Keposong Taman Sari Boyolali ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Suhar. Mangayubake wontenipun adicara wisudan ing manggih ingkang winenggo panjenenganipun Ibu Painem mugi para wamadya wusana tansah manggih rahayu niskala. Nyarengi para kadang-kadang Buddha tumaruna caos pasugatan tumantuk wonten karsanipun saking para tamu marwakani para kanca-kanca SHD Wirama Religi sowan lumantar Nurindra Wijaya sesarengan SHD Wirama Religi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iki mbak apa bu nih? Turunnya Bu Haja. Oh nggih Bu Haja. Aja muga-muga barokah. Amin. Nderekaken para kanca SHD matur sembah nuwun Nggih. Pak Suhar yang sampun kepareng nimbali para kanca-kanca Nggih. sesarengan Taufik Audio. Taufik Audio. Nuhun dawuh timbalan saking bilanipun Bapak Ibu Painem lenggah wonten ing Ipik Karanganyar Taman Sari. Nggih. Wanci kepareng ndhawuhaken putrinipun mugi tansah nyarengi ridhanipun Gusti. Amin. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah. Amin. Jodoh dunia akhirat, Pak. Nggih. Enggal-enggal pinaringan golek kencana ingkang bangkit tata jalma kakung putri dados putra putri ingkang soleh menapa dene salihah. Lalipur parisuka menika adicara mirunggan anut kadiwasan monggo. Wirama Religi matuk, Nggih. Wirama Keronjong langgam matuk. Ngoten. Nggih, monggo. Nggih. Menika sarengan SHD TV. SHD. Menika manut playere, Mas. Oh ngaten nggih. Monggo sesarengan Nurindra Wijaya SHD Wirama Religi sumangga.
Nggih, matur sembah nuwun setunggaling widowati ingkang kepareng wijil saking lalatan Cepogo kepareng sowan ngabiyantara nderekaken para tamu ngantos dumugi paripurna mangke. Pangajap kinarya lelipur sawetawis lumantar para kadang SHD musik sesarengan Taufik profesional audio kepareng lelipur parisuka mawarni-warni wonten wirama Qosidah menapa dene langgam kroncong ing samangke. Mugi temantu wonten karsanipun sagung para tamu midaya. Sowan malih lumantar Ida Zaki widowati ingkang kepareng wijil saking lalatan Ampel Boyolali sesarengan SHD. Monggo Mbak Ida. Jaya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang kagem prarawuh ingkang satu kinurmatan. Nggih. Salam jumpa bareng kami SHD. SHD. Musik singkatannya napa? SHD iki singkatannya napa Pak Suhar? SE Suhar. SHD iki sahadat napa? SHD iki tak kira nek sahadat ya iso kowe. Lho iki kan pitutur. Jadi Qosidah iki iramane Islami. Nggih. Mengko lagu-lagune lagu-lagu pitutur kabeh. Nggih, tak lupa SHD. diucapkan selamat menempuh hidup baru Nggih. kagem Mbak Dwi Mulyani juga Nggih. Mas Rudi Dwi Yulianto. Nggih. Semoga jadi keluarga yang barokah, Nggih. jodoh dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Aku nek Sakinah nyawang mawaddah mantene warahmah. alhamdulillah. Muga-muga barokah ya Mas. Amin. Nggih, muga-muga lek endang meteng. Amin. Pinginnya punya anak berapa ini Mbak Mas Manten? Nggih. 5, 2. 20. 2 nggih. Anak iki wujuding rezeki saka ngarsaning Gusti. Sing penting urip ki apa anane ana 3M. Napa niku Pakde? 3M kuwi tegese nek nggone wong bebrayan kuwi 3M kuwi mahambek, manengku, mituhu nek wong Jawa. Nggih. Mahambek ki kudu bisa merangi hawa lan nafsu, tegese hawa njaba aja digawa mlebu omah, hawa omah aja digawa metu njaba. Iku sing jabarke Pak Kiai. Manengku maneng mbah marang Ratu Gustine manut agama kang rinasuk. Mituhu mlaku dalan kang bener, mongko bakal dadi urip kang sejati, mongko wong urip ki wis ginaris sadurunge urip. Nggih, jenengan nyanyi Pak Yai. Wah, aku kene iki lulusan pondok. Pondok Nek karo Pak Kiai iki Pondok Morotuwo. Pak Kiai iki mbiyen ngajine lulus. Nggih. Hatam nganti kitab pirang-pirang. Jenengan? Aku lagi teko nggon yak-yakan wis mundur ya. Iya, Allah. Nggih, sapunika sarengan SHD musik Nggih. wonten satu buah tembang spesial kagem orang tua yang sangat luar biasa Oh, yang ngaten, hadir di nggih. sini. Lagunipun- Orang tua kita semua. 1001. 1001 sesarengan para kanca SHD musik monggo. Aduh Rama Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saprene isih rasa ning dada rina wengi lalali tansah ketama memuji marang Kang Kuwasa.
terus Mbah Nun monggo Pak MC. Nggih, setunggal lelangan suka koleksi almarhum Didi Kempot menika minangka pitutur kunjuk wonten karsatipun kemanten sarimbit artine menika wonten pituturipun. Tasih sesarengan kalian para kanca SHD musik nderekaken lenggahipun para tamu dereng wonten sasmita ingkang kula tampi para tamu keparenga segeja lenggah kanthi martikaning panggalih menika setunggaling widiwati ingkang kepareng wijil saking Laladan Klaten. Agnes sesarengan para kanca SHD. Monggo Nduk Agnes. Nggih. Pripun niki? Yo umume wong kudungan umum yo uluk salam. Nggih, sakderepun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam Wilujeng warahmatullahi pepanggihan wabarakatuh. kalian kula Agnes sak Nggih. rencang SHD. SHD. Nggih. SHD iki singkatane ya apa? Sahadat. Nek ora sahadat ya suhada. Wis. Apa to iki, Pak? Suhada iki trap-trapane dhuwur lho. Napa niku? Nek sahid ya iso, ya ta. Sahid ya iso. Sahid Pak. Singkatan. Aku ya ora mudeng iku singkatan SHD piye. Iki ngaturke lelipur mau kositah wis, keronjong wis iki seleramu ngaturke apa? Niki pepeling. Pepeling. Wah, iki pamundutan pepeling. Nggih. Diaturke iki pepeling wonten? Monggo, nggih diaturke sak menika mboten napa. Pepeling. Moga-moga wah ngantene iki jan luar biasa. Pertemuan pertama dulu di mana, Mas? Iya. Ketemu pertama kali. Nek zaman saiki biasanya nek orang nggon Facebook, nek nggon nek nggon apa kowe? Lu kok lho. Nek orang Facebook biasanya nek nggon Instagram. Beda karo Nuri kae. Nuri ketemune lewat apa? Lazada. COD. Mangga, pepeling. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Subuh luhur lan asar, maghrib lan ngisar jangkepe. Ojo sembrono iku perintah agama, ngelingana ning donya mung sedela, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa, yen kepareng besok munggah swarga. SHD
Taufik Audio. Sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen kepareng besok munggah swarga. Matur sembah nuwun para tamu saking para lenggah ingkang wilanting panghormatan sesarengan kalian para kanca SHD Musik pangajap kilar yala libur parisuka nderekaken para tamu ngantos dumugi purnaning gating samanggih tumuli ing samanggih SHD suwan malih mbok bilih para kanca-kanca sinoman tasih wonten pakaryan nyomanggaaken ing samanggih amrih sedaya saged rancak ing swasana wanci pun aturaken cobi Wirama Keroncong luntur monggo. Aku tak jajal nyanyi keroncong. Kowe nyanyi ini dompet tangan sik. Nek nyanyi terus ngono ndak ya serak. Luntur garap Wirama Keroncong monggo, langgam monggo. Sesuai kali gamelan monggo. yen luntura wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekaning atine kaya mongsa sire dhewe ora sembada biyene
saben dina mung tansah metuke saben kepetuk tembunge anggrarepo dadi orang maido kala mangsa gawe gelo dewa semono nganti bisa angluturke tresno ditambakno mrana mrene tiwas dedawa larane nanging apa sejatine ora liya mung awake dhewe. Yen luntura wenterane ora kaya yen luntur tresnane tekane atine kaya mung sire dhewe ora sembodo biyene saben dina mung tansah metuke saben kepetuk tembunge anggrarepo dadi yo duwene ora maido kala mangsa gawe gelo dewa semono nganti bisa angluturke tresno ditambakno mrana mrene tiwas dedawa larane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe. Matur sembah nuwun sawetawis langan suka luntur wirama kronceng
Katur wonten kasanipun sagung para tamu midolya. Kawuriyan para kadang muda tumarunang nggih dipun lelados dereng kepareng rampung. Parantini setunggal lagu malih saking para kanca SHD Wiromo Religi sesarengan Nurindra Wijaya SHD musik religi. Monggo Mbak Nur sowan malih. Nggih, sowan malih. Nggih, menika badhe ngaturaken menapa nyarengi para kanca-kanca sinoman caos pasugatan Gadon. Nggih, meniki lagune gadu-gadu to nggih, Pak? Oh nggih. Gadu-gadu. Nggih, monggo. Diaturke pokoke manut panjenengan. Manut sing arep nyanyi. Nggih, monggo. Nggih, menika wonten Sholawat Jibril. Sholawat Jibril sesarengan para kanca SHD Wiromo Religi.
Barak Sonale sarangan Nggih. SHD musik. Menika ngaturaken menapa malih? Manut wingking Oh ngaten, nggih. ingkang naboi. Oh ngaten. Nggih. Atur Penting sembah kula nuwun. saged ngoten. SHD iki wong telu ae iso. Dhewe wis iso kuwi SHD. Mantun. Nganu, tapi jireh. Ya Sing apa-apa. gadah. Lah iya. Pun Monggo. gede barang dereng wani rabi. Lah nggih. Monggo pun aturaken ingkang jumbuh Mbak Ida sesarengan para kanca SHD. Wonten serat penjajah sarangan kalian SHD musik. Jali wa khairati Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha diseksa akeh wong kerja paksa ngorbanake sanak batin lan tangga saka wong Jawa kang adong pondo sebab pitan marang pondo kalamun qadimun la yumalu sama'u tanazzaha an qali wa fi'li wa niyati bihi asrafi min kulli da'in wa nuru dalilun li qalbi inda jahli wa khairati Kawula cilik suwal katut suwal katut kenipu nika agemane saben wangi lan saben rina gugur sambat saben dina sebab srakae panggede padha mikir wetenge dhewe padha derajat sakarepe dhewe kalamun qadimun la yumalu sama'u tanazzaha an qali wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa khairati Atur swangu. Serat penjajah sesarengan Ida Zaki nderekaken akehipun para tamu
katempen para tamu nampi pasugatan saking para kadang muda tumarun nanggenipun sami keparang nawung krida ing samanggih rampungipun caos pasugatan ing samanggih boten ateges lumating tata upacara paripurna para tamu samanggih kepareng sang pamengko gati ambabar tata upacara mau ida hasanah namung kewala sinambi hanjerantu para kadang muda tumaruna nggih kepareng caos pasugatan setunggal lagu malih sesarengan para kanca SHD Agnes sesarengan SHD Wiromo Religi kene nduk Agnes Nggih, sowan malih, Pak. sowan ki ngaturke sing jumbuh karo suasanane manut sliramu diaturke lagu apa nduk Nggih niki nyuwun Kitir Sumilir. Kitir Sumilir sesarengan para kanca SHD nderekaken lenggahipun para tamu Sinengguyung Taufik Profesional Audio monggo para kanca
matur sembah nuwun para tamu sagung para lenggah ingkang winanti pakarmatan saderengipun dumading tata upacara kalajengaken sinarengan para kanca SHD sumangga nuwun kula nuwun. Utomo nyambar aruming kusuma mulat leng pronto agawe seming nala gugah rasa tresnaku
memanis sekarang mekaran melati rinton je katon ginelong kakan di aneh jagat katresna Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, rembulan kang sumunar nyakseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku. SHD Musik Taufik Audio. Matur suwun. Arum tanahku jiwa katon memanis sekarang mekaralan melati perindung je katon kineluk kakan di aneh jagat katresna. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku. tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu, Rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku. Tan ana liya mung sira sayangku. Oke, baik, terima kasih satu perform masih bersama konco-konco dari SHD Musik dalam nuansa bahagia.
Oke, masih ada beberapa lagu menjelang akhir perjumpaan kita sampai nanti pukul 12 waktu Indonesia bagian Barat di kesempatan yang berbahagia siang hari ini menemani para muda dan juga keluarga besar Sohibul Bait yang sedang berbahagia. Suatu perform kembali akan hadir bersama Nurindra Wijaya, satu artis kondangnya dari kota Cipago punya. Bersama SHD di bawah pimpinan Bung Suhar. Terima kasih. Semoga para kapok. Lagune rahasia. Rahasia ilahi. Rahasia ilahi karena mendapatkan syahadat tadi. Oh, oke. Iya. Ya, ada ego wong tua. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Sing gawe tambah lara
Oke, baik, sampai di penghujung acara di kesempatan yang berbahagia siang hari ini keluarga besar dari SHD Musik di dalam mengaturkan seluruh rangkaian hiburan tentunya banyak kesalahan kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Satu lagu sebagai salam penutup untuk panjenengan semuanya bersama SHD. Kami ucapkan terima kasih atas partisipasi panjenengan semuanya. Keluarga besar dari SHD Musik Entertain kerja bareng bersama Taufik Profesional Audio mohon undur diri dengan penutup kata kira wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di channel Anda SHD Musik Entertain. Kami akan kembali lagi setelah pesan-pesan berikut ini. Terima kasih.